Bismillahirrahmanirrahim. Sa'altuka Rabbi sihatal qalbi wal jasad wa afiyatal abdani wa ahli wal walad wa tula hayatin fi kamali istiqamatin wa khifdom minal ijabi wal kibri wal hasadi wa rizqan halalan wasi'an ghayra qasirin yakunu lana aunan ala manhaji rasyad wa husnal adai lil huquqi jami'iha bifadlika ya Allahu ya Barru ya Somadu bijahin nabiyil Mustafa asrafil waro wa afdoli man soma wa hajja wa man sajad wa salli wa sallim ya ilahi saramada ala Mustafa wal ali ma'kulli man sajad ya Allah kula nyuwun sehat atilan rogo tuwin slamete badan anak lan kula wargo umur panjang kangge sumpurnane istiqomah enekso saking gumede dereng kilan rumang sawah nyuwun rizki kang halal jembar lan tanpa sudo kanggo nulung ing kulo dateng margi kang ceto lan bagus sing lampahi sedoyo kewajiban namung ing tuan nyuwun anugerah kesehatan derajat nabi pilihan penggunggul lemang nuso utama nekang sholat haji ahli puwoso lan mugi paringi ngorohmat salam salawase dateng nabi lan kula wargo ingkang ngerso sholate. Alhamdulillah.